Perlu dicek maneh ndak iki menawa kene sing kurang. Pentol tahu saisine wis siap. Dandang wis oke semadang towani rafiyah. Saus kecap sambel ya wis siap. Terus rombong ya wis oke, wis menarik iki cetep ping dah. Saiki tak kowe wajan menawa nek wong sing pesen pentol goreng bareng gorengne. Ora masalah nggawa kompor. Engko nyilih kompore wong-wong sik ngono. Sing penting mlaku sik. Nah, terus sepeda senajan sepeda ontel ya wis oke tok. Senajan sepeda anu. Apa ya sing kurang ya? Oh iya. Iki lho sing paling penting, bakul pentol iki sing wajib iki nggawa iki. Kaya aku karo kowe. Aku tanpamu bagaikan pentol tanpa tulit-tulit. Ambiar. Sengkane nang budal wis jam pukul ya. Nang budal rezeki tutul pitik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Dalan tol galewat turis niat ingsun bakul pentol muga-muga laris. Amin. Tumbas. Oh, alhamdulillah. Lagi metu wis enek sing tuku. Ning kene iki jenenge pentol enak iki. Lagi metu omah wis enek sing tuku. Laris iki. Tuku pira iki? 2000. Oke iki. Kayak sambel apa gak? Kayak engko kepedesan. Iya sih yang pedes ngombe. Pedes. Besok maneh, tuku maneh ngene lek ngatimin ya. Pentole lek ngatimin asih daging ngomong omake. Yo gampang. Oh, nggih moro. Laris mbah iki wis pinter iki. Aku jan cocok kaya bakul pentol niki lho. Ngene bakul pentol ndang mbah kaji lho, lagi teko omah wis. Pira iki? 2000. Alhamdulillah. Oh nggih. Jalali sesat temen. Trenek pentol enak. Diparani wong dhewe. Ate pancen iki rasa memang tak pernah bohong. Pentole mbae, benar-benar pentol. Kayak ikan pipi-pipi. Alhamdulillah. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Tale. Tali. Wah. Jalan jembrot kok ngene wong-wong ya ora dijanjani kok yo wah bakal pentol ngene iki yo repot. Muga-muga esuk regane jaman aku dadi lurah. Oh, jane iki aspal. Bakal pentol dadi lurah ya ajaib. Iya, ucapan adalah doa ya muga-muga keturutan dadi lurah. Sok menawa aku dadi lurah dalan iki tak aspal. Leren sih lah. Dan menawa ana wong liwat kene. Tale. Pagi tale. Bentar.
cilik-cilik yamene dolanan nok mburi. Ngareni merenekmu. Tole. Kacamata iki kaya tuku anyar iki. Ben nyawang wis peteng. Mosok kacamata disawang dadi ireng ya. Sopo kaya pacane kaya wong bias ae. Tole. Bentar. Ya apa sih? Iya. Ya karyawanku aja sampe keluwen. Isuk kayak sarapan. Ya aja sego pecel sih. Kon iku ngisi-ngisini bos ae. Paling gak ya sate. Iya. Ya yo nek nganu bayarannya aja sampai telat. Nek iso sadurunge kerja bayar ono dhisik. Yo. Iya. Apa kan balik nih? Susah orang menyat yo. Dom-dom mang kuwi to kok. Iya. Oh, kon iku ngisi-ngisini bose ae. Orang menyat duit apa? Ya. Kok nak nganu tak transfer neh. Ya. Ngalah bonus gampang sih kon iku. Ya wis, kono sik. Iki aku di arep meteng iki. Ya, suwun. Salam. Apa pentol? Mesakne si rerek. Dodolan kok pentol. Cak. Iki tak pentol, Cak. Tasik, Bos. Wis anu. Bungkusna, Cak. Kita spesial, Cak. Sing paling larang dhewe. Aku sing murah-murah yo njang gak level, Cak. Ngomongane saundul langit ya. Tapi ya duitnya kok ya akeh ram. Wah, jangan-jangan ki bos. Lah iki bos rentenir makane duitnya akeh. Oke siap bosku. Kula damene riyen sing spesial ya. Yo, Cak. Sing kelas VIP, Cak. Kelas-kelas ekonomi aku nganu, gak level, Cak. Kelas sing paling enak, Cak. Monggo, Bos. Wes suwi ta, Cak, kon dodolan mentol ngene iki, Cak. Alah, tasik kali minggu niki ya, Bos. Dereng suwi anyaran asian. Pentolmu enak ya, Cak. Iki nggonamu dhewe apa setoran, Cak? Niki nggen kula ki ambak, Bos. Masak dhewe. Wah, iki kebeneran, Cak. Aku iki lagi butuh wong kerja nang restoranku, Cak. Tak sawang-sawang sampeyan iki cocok nang restoranku. Nek kon gelem kerja nang nggon aku, Cak. Lah Bos, lah kula mboten saged napa-napa, Bos. Terus ten mriko kenging kerja napa? Ngene, Cak. Nek kon gelem, kon niku tak dadene chef. Tapi chef kok gak? Iku lho, tukang masak. Aja kuwatir. Gajine akeh kon. Nah, ngapunten Bos. Nek kerja ngene sampean niku kira-kira niku bayarane pinten? Restoranku kuwi gajine gede, Cak.
Saulan 30 juta. Hah? 30 juta? Tenan kok ora iki, Bos? Iya, Cak. Tak bojok aku iki. Kok tak tampang kok ngene bojok. 30 juta. Wah. Kowe gelem ora ya? Wis, Bos. Aku gelem, Mas. Aku tak malah sampean ae. Kan gelem tak? Golek ngono tak catet sik, Cak. Lah terus nganu, Bos. Kira-kira ki lokasine restorane ning ndi, Bos, iki, Bos? Sing gajine 30 juta ki. Lokasine? Iki ono etan kono, Cak. Ono tapal wates ngono, cidhek tapal wates. Ono tapal wates. Sik to, Bos. Tapal wates kuwi jane sing sebelah ndi to, Bos? Oh, etan kono lho. Tapal wates antarane Palestina karo Israel. Wah, jangkrik, Bos. Kuwi lah ya tapal wates jalur Gaza to, Bos. Mosok aku dodolan ning perbatasan antarane Palestina karo Israel. Lagi tulis ngene gitu aku dibedel bar te, Bos. Kayak ki anak-anak, Bos. Ya aku. Dodolan nang kono. Lek kan gak gelem ya gak apa-apa, Cak, ra sido. Aku tak golek-golek wong liyane, Cak. Iki ngomong-ngomong piro, Cak? Regane pentol iki. Sik tak hitunge, Bos ya. Iki mah pentol spesial. Anu berarti 220.000, Bos. Piro? 220.000. Kok murah heran Cak, Cak niku. Aku biasa pentol ngono nggon liyane iki 500.000, Cak. Gak kurang larang ta iki? Wis kuwi, Bos, 220 ki wis. Gak apa harga kekeluargaan wis. Wis tak bayar iki. Duit. Kok ora, Cak? Pakai duit, Cak. Bingung itu. Ora ono duit cilik, Cak. Karena sing duit cilik to, Bos. Iki berarti aku nyusui 80 iki. Pas 80-nya, Bos. Susuk bar Cak ngene iki. Ngene. Tak balekne 30. Sampeyan balek 30. Alhamdulillah, rezeki. Aku iki berhubung wonge ora mentolan, Cak. Asline aku nek pentolne ora doyan, Cak. Aku berhubung wong kan gampang ngesane, Cak. Mangkane kuwi. Tak wehne trimo ngono. Iki engko tak kene wong-wong liwat-liwat ngono lho, Cak. Wis nganu, Bos. Sampeyan tak bonus ya, Bos. Mbok wae bonus. Wis kene ora apa-apa timbang anu. Ku tak wehne wong-wong liwat ngono, Cak. Masuk. Bos, bonus Bos, khusus kanggo sampean, Bos. Muga-muga lancar rezekine, Bos. Ngono Cak ya. Wis aku tak anu arep nganu jenenge ngitung pesawat sik iki. Anu apa jenenge? Macet pesawate. Pun Cak ya. Pun ya. Jangkrik. Wong nek wis kadung terlanjur sugih ngene iki lho. Duwe ya pusing kok ya ora paham. Apa ya nek pentol 220.000 iki. Rezeki. Apa-apa wis model potongane kaya rentenir ngono dihapus ya ora apa-apa. Wis ndang ngalih ae ngeselak. Wonge berubah pikiran rene neh. Gawat. Wonge ngulon, aku tak ngalor. Wong kok hapus-hapusane penak. Ora tau kan pendidikan tentang hutan paling ya. Ya mene ki soleh 250.000. Buat ini ora karuan kae. Sedang perjuangan harus dilanjutkan ya. Yang mene pentol akeh. Pentol akeh badine wis akeh. Ibarat tambahan. Dole.
Tapi yo piye maneh jenenge musim udan-udanan dalane jelas jembrot. Tole. Ini gak ditonton nih bahaya. Ludung. Wes. Pentara bakar ilang. Rene ondang padha tumbas. Bakul pentol kanggo riko. Duwekmu gedhe tak susui. Jangkrik. Suaraku penak dibae. Tole. Jangkrik. Masa wong mendem iki kok. Liwat ora jangkrik. Ora liwat kene dalane kene tok. Wah. Slumun slamet ae muga-muga ora apa jenenge ora ngamuk. Wong mabuk ana hukume. Assalamualaikum salam. Kowe ra roh. Lek. Ojo mlayu, Lek. Mas. Ampun, Mas. Niki dereng asal kelaris, Mas niki. Alah dereng asal bathi pun dipalarian, Mas. Malah benjing mawon, Mas niki. Sakniki dereng asal bathi. Malah iki sapa? Aku kapane tuku, Lek. Tuku. Malah anggit ku arepe malah, Mas. Gondol iki kok. Wah. Kok orang ngeram, Pak. Mas ngewangi jagangnya, Mas. Wepot, Mas. Piye terle iki niki wong peyo malah mbek ono wangi iki lho tak gua rombong iki wis Mas. Balik nek kabar disayang-sayang Lek. Ngempet kemange. Wah, kaboten gerobak iki Lek pada mblayu neh ngono. Jagang ngarep kono, kono judek. Jagang apa nih, Mas? Kene iki mlayu ngarep. Jagangan sik. Cek ngono. Bang, wah lu yo kena numpang ae. Dhuwur, Mas. Wah, iku lho, Lek. Sik, testing. Loh, ya dah. Damarnya. Ini tani bebas ya. Pentol, Lek. Pentol. Iya toh. Sampeyan tuku tenan ya, Mas ya? Tuku. Alhamdulillah. Anggit kula sampeyan arep njaluk dhuwit. Kak, mesti ngene ora tau njaluk wong. Lah tuku piro, Mas iki? Ya 50.000 kono. 50.000. Masuk, Mas. Ora ngira tibae wong mabuk tibae baik hati. Tapi iku Lek. Piye? 50.000 ya pentole dadekno 50. Ya. Saus dadekno 50. Sambel dadekno 50 dipisah-pisah. Dadekne 50. Iya. Pentol 50, iki 50. Rewange akeh. Ngene jare mau ngrepotne wong. Ya. Jangan lewat doli apa ora iki? Iya ya, Mas. Sabar, Mas. Didoli. Sabar aku mang. Tau ya. Tak doli, Mas. Cengamu, Mas. Sabar. Kena tau. Hitunganku gak kleru. Iya, Mas. Lali, Mas. Maklum, Mas. Bakul angaran, Mas. Durung oleh apa-apa, Mas. Siji dari 50 iku. Siji sampai 50. Waduh. Wah, rewange akeh kono e. Mas. Ini plastik lek yo entek, Mas. Wong ngeram ngono. Paling mendem nganu gadung paling. Wis iki lek tapi aku tunggu gitu. Iya, Mas. Tuku dadene 50. Iya, 50. Pentole dhewe. 50. Tahune dhewe. 50. Sambele dhewe. 50. Modar. Tambah ngeram yo. Dijuali kok. Ya suwe mentek. Sabar. Benten yo arek ke lho. Iya ya, Mas. Lek tak critani yo. Iki mang nek bakal liwat Lek. Tak wah sampe ngarep bengep. Sampai bengep. Iya.
Salah aku tuku ora didoli ya. Ya tak joto sih tengah tek bengap. Sama joto sih. Iya lek. Modar iki. Oh ya. Lek, dijak omong meneng ae paham ora? Paham, Mas. Rungokne aku. Lek, mau bengi dodolan ndek orkesan kulon kono apa ora? Dodolan Mas, lagi dasare tawuran pinjar. Ya kuwi aku lek. Sampean? Iya. Kene ijen musuh wong rong losen ya mau bengi. Orang losen. Iya iya ta. Lah piye? Sikilku sing kuwenen duwi dak. Ya tak juwo to sih to lek ngantek bengep kabeh emang. Bangkep kabeh. Rewa-rewa ngantek kancane iku mangewangi. Tak uwah demi pisan ngantek. Mbah ra karo-karuan lek. Ama kok kabeh. Jelas e, Orang losen. jelas e ya iya kabeh. Ya, modar. Ambulan iki. Enak bulan. Langsung enek ambulan moro. Wiu abane. Gawat sih. Ini rada dicoli lagi ngamuk. Kok terima orang losen lek? Wong 50 aku lho ora mundur. Orang mundur. Ya jelas gak to kene. Weh, jenengane golek-golekane uang-uangnya larang kayak iki. Jadi sabar yuk. Ojo ngomong aku ini sampe ketemu gawat iki. Wah, mabuk apa? Gayane wong ya ngono kuwi ancane. Yo gawanane botol mulai. Ora, iku nek takon tuku kecap iku mauno. Kowe iki jane golek-golekmu lek mang takon tuku kecap ning ndi? Yuk, ki apane sampean yuk? Iki bojoku iki nek takon tuku kecap ket mau. Wah, aku ora meneh. Tak balik. Piye no? Duwe kok kecap pedal malah. Jangkrik. Gayane tok tibae ra mabuk iki mau. Tuh. Ya terus pencolku piye dong ada iki? Oh, dasar wedan. Ini ajur kabeh. Wah. Enak. Ngedan. Balik kocok. Ini mau bakul kok ya enak langane. Ini ket mau ya ora oleh apa-apa kadung kok wedan barang kok. Anggere klak preman. Tibake wong edan. Ya enak to ya umat kaya ngono. Tuku 50.000 kadung saweneng ae. Kene kadung kewedan. Gua botol mlaku sedang redeng. Macak mabuk. Utruk. Jare ngantemi wong urung lungsin. Ki wong apa buku jangkrik. Nah, pusir kira-kira. Jenenge nggo botol. Anggit kelak botol mendem-mendeman. Lima botol kok ngetu kecap bojone jal botol jangkrik. Wong edan. Dalan angel-angel jan wah. Wes, iki perjuangan terus berlanjut iki wis. Wes ngatek nang kocrok. Wes. Tole. Jenenge wong macak mabuk terus motivasine gek nyapong. Njlalae bojone goleki kon tuku kecap. Wah, ya. Suami takut istri. Wah. Krik. Ya aku sih wong. Wes. Tapi gak apa-apa sih. Mang aku wis oleh rezeki kok ngene juragan restoran lah. Tak apusi akeh. Wah, alhamdulillah. Wah, ngene kene. Wis ora entuk duit ngene wong mabuk entuk ngene juragan restoran mau wis. Kena geleh-leh.
batine wis bati keh wis susuk. Saiki tak liwat ngene Jolodong. Tak kekne ae wis. Hitung-hitung ki wis batiku ora karuan kae. Tak sedekahne dadi dosaku ben gak nemen-nemen. Tresno ora bakal ilang, yen rejeki bakal teko, senadyan pedae kanca, tiaku ora popo. Kok gladrah ro nang iku? Apa ya bener? Tole. Kang repot ta, Kang? Lah iki lak bakal koclok kae to iki. Nyapa liwat kene neh? Lah Kang jenenge awake dhewe makhluk sosial Kang ya ngene iki ya silaturahmi Kang. Pentel apa ora? Alah uga. Mbok hapusin neh aku. Ora Kang iki kan dalam rangka ulang tahunnya John Ngati men Kang. Dadi dina iki sampeane khusus sampeane tak wae gratis Kang. Rasa bayar Kang. Tenan. Alah gak. Go kena pasal neh aku. Walah ora Kang tenan iki. Aku ki dina iki wis ora butuh dhuwit Kang. Wah, dhuwitku Kang iki lho. Akeh. Wah, turah-turah iki wis batine ra karo-karan lho. Kaya ngene iki Kang, alhamdulillah Kang. Tenan tak wae gratis Kang sampean khusus dina iki Kang. Kan aku ulang tahun Kang. Ya, iki Kang sawangan dhuwit iki lho. Aku sampe bingung nek ngitung. Mas. Lho. Kok awake men duit iki? Kang, lha iki mang duit mulai dodolan apa ngapusi wong iki mang? Jenenge trik manajemen ya. Ya jelas ngapusi to. Samene ora mungkin to oleh duit sak meneka nek gak ngapusi. Lah wasin lho duit iki lho wasin. Paham? Duit sak meneka nek kipasan. Umpane kok sing gak beres. Sik. Apa wong iki wis mangan olos iki. Tak rekame, tak gene dokumen. Mbok hapusin neh aku. Alah rekaman los iki wis. Rekaman lho duit ku akeh iki. Wis iki wis bathuk ora karuan. Oke. Wis. Iki pentole gratis lho ya. Alah gratis wis njimu ta njimu sak marekmu pokoke wis iki. Tenan. Khusus dina iki bakule ulang tahun. Kipasan. Gratis tenan iki. Alah gratis ya aku wis semua ngapus-ngapusi wong ngalang ngene iki kan bola dhewe semua ngapusi. Berarti nek ngono iki oleh dibungkus apa ora? Alah bungkus los iki wis njimu entekno kabeh sak tas-tas sambele gawon tapi obroke aja. Tenan iki bakule ulang tahun iki lebate wis ra karuan kae iki ndak. Duitku koyo ngene lho wasin. Sip. Wes, iki berhubung durasine wis 5 menit. Saiki tak jelasne. Nyapa to lare dijelasne barang. Wis ora ana jelas-jelasne barang. Gratis ora ana pasal-pasalan dina iki wis. Gratis los iki. Terus gratis wae. Hitung-hitung. Gratis lah ya. Gratis iki dukung bantu kaum duafa. Terus kamu ngomong-ngomong. Hitung-hitung terus nanti. Pentol gratis. Iya wis dimos entek ora apa-apa, diandang ngepangan ora apa-apa. Orang kaya sehari. Pentol gratis rasa. Sus sampean. Enak. Kabeh oleh. Kabeh oleh buat tahu-tahu sing los. Orang kaya. Ada ono los iki wis kabeh gak apa-apa. Tak sampean gowo. Ngajane ojo tapi. Ceki. Adae lho ya. Iya wis ulang tahun aku dina iki los gratis.
Orang kaya, orang kaya. Njaluk. Nyapa bakule bakul pentol, tawani pentol. Ora doyan. Njaluk. Pak, Wendul, wendul. bakule tawani pentol. Wis wangles. Wendul. Ngene lho, Le. Duitmu kuwi ndi? Duitku. Lha iki to. Hmm. Nyapa? Arep njaluk? Ya aja, pentol kuwi ora apa-apa. Duite jadi njaluk. Wah. Ngene. Duitmu kuwi olehmu ngapusi sapa? Sik dah. Aku kok curiga. Jane nyapa kok awakmu takok-takok ngono kuwi? Kok gak mbok rekam iki, mbok barang bukti mbok lapor polisi. Ora iku aku man pentol apa to sampe gele. Ora mbok rekam iki. Ora. Ya wis. Ngene lho. Lah apa tuh jane? Ngene tak jelasne. Iki aku tak critani ya. Heeh. Tapi aja ngomong sapa-sapa. Aku aja diomong. Berarti wong ngono to. Iya. Iri-iri. Iya. Iya. Termasuk tukang syuting baru aja diomong iki. Kang syuting ki. Ojo diomong. Ya wis. Iku rahasia kita berdua. Iki mau duwe lah aku ngapusi bos restoran. Bos restoran. Iya, Kang. Pentol rego 5.000 tak dorong 220.000. Berarti ku ya akeh to, Ndak. 220. Iya, Ndak. Lah kan wonge kan duit 300 dah. Lah aku tak susui 80. Lah kok karo wonge lah dibaleki 30. Wis. Ya berarti ku akeh to malihat tambahan. Mbok susui 80. cek mbok balik nih. Kok karo wonge dibaleki 30. Wonge balik nih nggonamu. Iya. Ya saking terus aku ra penak to, akhire iki wonge tak bonusi pentol ndak. Hitung-hitungi bathriku wis ra karuan kae. Cek mbok bonusi. Iya tak bonusi pentol. Bagus. Ya bagus to cakene kok. Blok. Sing kapusan kuwi kowe. Blok. Sing kapusan kuwi wonge kok. Kowe jane iki ngerti dhuwit apa ora? Ya ngerti to, cara ora ngerti dhuwit nyapu to nyekel dhuwit sakmene iki lho wasin to iki lho wasin. Blok. Dhuwit kok wacanen iso maca dhuwit apa ora kowe iki? Beh awakmu sing gablok. Jenenge dhuwit kok diwaca, dhuwite diitung kok. Piye wong iki? Angel. Wong kok omongane panggih angel Ram. Duitmu ki lho duit mainan. Lah, omongane wong sirik iki ngono kuwi. Serai kowe iki. Ndek to dekmu ndi? Iki to kok Jeberen iso maca apa ora iki lho. iso ta maca kok ora iso Ha diwaca dijejer. Jejer piye iki? Ya iku akeh lho ditebaki akeh. Wis Iso maca apa ora? iso ta ndak? Maca-maca ireng wis jelas nih. Nyapa duite nyapa? Diwaca. 100.000 no siji no 6 E5 ne 100.000 to ndak? Lah ya nek ilmumu diitung. Diwaca iki lho uang mainan iki lho. Sing ndi to? Angel Ram omongane. Sing iki to? 100.000 uang mainan anak-anak. Heh? Uang mainan? Wah. Berarti aku sing kapusan iki. Ya iya to blok, goblok. Jangkrik. Lah terus piye iki? Anu wis nek ngono berarti aku kapusan iki ra sida entuk bathi. Berarti iki nganu pentole sampean bayar, Mas. Hehehe. Tidak bisa. Iki lho nek barang buktine. Lah iki nek sampai aku mbok kon bayar. Iya ta? Berarti awakmu kena pasal pembohongan publik tanpa kekerasan. Piye? Saiki wis mundak neh lho. 3 miliar piye? Obrokmu katut. Bayar saiki dah, Mas. Tidak bisa. Diputer apa piye iki? Ojo, Mas. Ojo dilaporin polisi ya. Bayar 2.000 lho, Mas. Gratis. Jangkrik.
anggitku bati sakek. Tiba duit dolanan. Koclok aku.